Tadi yang bebek memang sepi men. Oh, kelakuan nih mak zaman saya ini. Muka-muka, bujuk-bujuk apa yang mau. Matur suwun nggih, Bu. Nggih, nggih. Ayo, Mas. Nggih. Halo. Hei, halo. Masyaallah. Weh. Kok di sampean ki? Aku ki teko pasar, Mbak, iki mangke. Eh, alah. Ngono, tak goleki mangke kon panyepane opo. Jambe arek-arek gak dicepakno kopi ta sampean. Ya wis jane ngombe tok iki mang. Ya wis gak apa-apa. Wis tangi. Wis tip dal kerja ya. Oh, ya wis. Lho apa emang? Kepo. Dek, dal sik. Yo. Ya, yo, Mas. Jum jauh no. Piye no? Wis ya. Jati. Ya. Minggir Mas, nengah-nengah. Ayo nomor 2. Mangga, Bu. Yuk, rene ayo. Takkan deni yuk. Supri rang yang digawe. Apa iku tibake bae iku lak saiki mrene. Terus lah kok iso tuku apa-apa kuwi duwe apa yo jajale? Lah iya. Ngono kowe ora golek-golek. Aja-aja ngono yo. Iya. Lah piye lek ora golek-golek, ora nyambut gawe. Kok dadak iso tuku sepeda motor, tuku sembarang kali perabotan ke yo apik-apik. Duwe teko ndi jajale? Lah yo kuwi mangkane aku dhewe ngangkit yo ngono. Yo wis mbuh yo menawa bae rene iku nguweki warisan. Sopo ngerti neh yo? Heeh yo. Awak dhewe kok sok uzon yo karo tanggane yo. Mangkane ra oleh sok usun, wis jano ae sak wis teko diwasi ae wis. Ya wis didongakno wae yo supayane keluargane iki cek ayem. Iya, lah sakne yu bojone salah mbok wis gedhe. Iki lak wayahe lairane. Oh, iya. Makane kuwi yo wis jarno wis nyambut gawe apa-apa. Awake iki teko nyawang, awake iki wong liya tonggo. Aku ki jan kepo tenan kok yo. Wis kira sak kepo mbek tonggo ya. Saiki ayo mikir awake dhewe-dhewe. Orane yu sampean meng sak tondi. Lah po iki meng Kimang aku ki mari ngejangan. Lah ki malah sampean celuk, terus aku kirene lah mergo kepo. Iya lah ana Supri liwat ki mau, mangan sampean tak jak kepo. Ya wis sampean jangan sampean deloken engko nang gosong. Aku tak mulih sik yo. Yo yo wis mulih yo. Action. Sik sampean padha sampean. Action. Geblak. Geblak tok. Iya geblak ana improv berarti. Kene. Enggak, ana.